ngandani sira ming pawo gabus kumambanging sira Kresna. Anakmu anakku Petro karo adimu Bagong tak kongkon neng kayangan kok ora mulih-mulih. Ambe dislameti wae Pak dianggep mati. Iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witikno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon ilih gamelan lu kono ta ora jane bapak iki arep ngopo ta? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edo Pak. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Weh. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender wah nggih arep ming ne nono ngene nek ora kowe sing gender ora apik mengko nek Petro wis gawa gamelan tekan kene Petro ben ngendang wah Petro ne pancen fake ngendang kok kowe tak tak mengko Bagong ben ndolopi Bagong ora iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku iki ora didolopi ora gayem. Oh nggih, ngestaken dawuh, Pak. Nala Garing. Panjenengan iki sejatine ora kok goro-goro. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora semar tangel ampun iso nglakon. Nggih Pak, pancen bapak niku mulai alik lakon iki pancen yo pinter. Ya wis pokoke. Bedhae disuwuni karo sing ngamengku gati supaya semar mbangun. Sinduku sumake dupar. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ono nek ora digawe dhewe. Pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener, bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetet. Dan ora jong prefek kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngerti Gus ngono kuwi. Mula Kang Sangga kuwi Bagong, anu Garing. Ya ora tayang. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Garing kowe karo Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kali kula. Kowe iki ya tak kangen ini gak ada rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Kowe dian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok kudu semar. Mbok yo mesem prengut bedae apa. Apik. You're back.
ngadek sak dolito emel emel hei ki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani kakang Togok iya mar aku sing tekan Karang Kadempel karo Bilung adek aku sing tekan Karang Kadempel gareng aja pisan-pisan wani karo Bilung kae makmu gede makmu kiper kuwi opet percicilan ora ning omahe wong kok jingga dibupak sisan ora sabar Lulung anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng mesti ngerampok mesti njaluk nene sak gedaragan iki aku tok jaluk ora duwe reng sebab e apa wa aku suwi 200 sabrang wis ora ditampa mula aku iki karo Bilung iki dalam rangka waduh kata-katane dalam rangka ya ming golek lipur ati kangen karo adikku lanang mergo bapakmu kuwi lak adikku mula aku sowan ning Karang Kadempel wah ya syukur wak ya saora-orane kuwi ngaku adik karo bapak kuwi ya ora ming kosongan ayo nggawa gula apa-apa teh lombok tok protot nek aku duwe aku wis ora gablek apa-apa. Aku iki tikus mburi iki didol wae. Jangan macam-macam ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongan wae ini manusia, manusia ora sabar. Omongane anake Semar kabeh kaya ngono kae. Rasa dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih siapa itu? Kok ada yang ngesok ke sendok pirang-pirang? Wah yang ngurungok ke wong kono kono si Petruk karo Bagong kok ora katon kakangku cah bagus sejati ini aku kira duwe sedia to sedia apa? Sedia ya kuwi ngerti dhewe ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae tak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Po kae nggo namu po. Iso. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karau kene ora. Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring garati, kanggo nggaring garap penggali kawula masyarakat Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi swara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang-kurang wiyagane men. Wis kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning yo tak melu. Andil. Nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ora apa-apa ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe, mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Suwana dimu manik moyo. Lah terus wigatine? Nyilih ngampil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang Kakang Tejo Mantri Semareka Kedhen Prayetna Samuris Eko Balik
Sitiyoni Gontoyoni Kriso Nyopurnomo Sasi Gilar-gilar neng tengah latar milang lintang Bimo Sakti Bimar piye Kang Togok Burak yora pangling karo watake manik moyot anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene kira kak mergo digawe karo manik moyo lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko keslimpet kesandung perkara karo manik moyo mergo manik moyo kaya kae nadan wis dadi dewaning Mahadewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingkuh saka watak sombong ngumuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong iki ora kersa njombaya, nek nganti eneng apa-apa digawe karo manik moyo. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pakde Torong menika. Sabar, sabar. Nunake Pakdene kok Torong. Nek nganti Petro kali bakok kengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnake are Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka wae? Lah kok dadi gumregah pikirku. Nolo gareng kowe tunggu karang kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Bilung Reksanen. Aku tak nanjeke karo manik moyo anak-anak kene iki. Lah malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya, wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok. Madang kok urung anu ya ini kok nganti urung madang. Pak De mulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Hei, segane cetheng. Lawi lemari. Sana para nono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni iki piye? Segane cetheng lawi lemari. Nek tedas lethaken. Setan yo. Karo Pakdene kok kaya ngono ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Ning kene 100-100 Pakde. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel e padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kowean durung tak dereke, Pak. Di gratis, gratis aku ki. Anak sing abek-abek karo wong tuwa kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja bilung ki yo kancah. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugoto sak senenge Pak Den ini ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, taro sak kuwatir mung ora anu kancani reng. Heeh. Yo. Oh,
Puswo yang ambrang kati karunaning kaswase Mastuna mosi sidam sekarang bawono langgeng pitru wonten dawuh ulun aja kaget ulun ingkang mitru mikrawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing kacandra dimuka piye malah kula dereng ngaturaken panuwun kan pukulun sang Hyang Bathara Wenang kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun mboyo ora dadi ngopo pitru Bagong dalem ulun ingkang mitulung ikan jeneng kita soko kawah condro di muka ngaturakan panuun ingkang tanpa pepindahan pukulun dene paduka Hyang Adi pukulun sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah condro di muka iya Bagong mbuya dadi ngopo neng mbuya dadi ngopo mbuya ya ora ora dadi ngopo dadi mbuya dadi ngopo wah basa dewa angel ayo pukulun ulun kita mbuya ya punapi punapi apa punapi gledekan aktonyo munter ndasmu luar kakange kok kaya ngono to oh iki apa pelit rumake tak omongke punapi apa? Punapi ini apa? Buya dadi ngopo? Buya dadi punapi ngono? Oh nggih Bagong dalem punapi? Loh pukulun? Ah pukulun karangku ora walik anane kita lawan Petruk ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawono mergo ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita kula terus dina iwine kula ditandur nang dasmu iku truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho asare kowe ngeyel goblok tur ngeyel ora asik iya lho asik ngopo kok ngerti njur asik iki kalau kowe dari pikantuk bakmi ha iya ora masalah berarti gledekan buri mau terus heeh grumbian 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 berarti metu percumur percumur piring Bagong dalam kita aja sembrono yang nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora kayangan ngundarandir bawono kuwi kebak walat apa kita kepengin wuto ampun punapi pukulun pukulun lo namung mboten sengaja pukulun iya Bagong Petro wonten dawuh pukulun ulun jarwani Jarwani apa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Apa terakhir ya dong? Ngocul. Jarwani ku lun kandani, Jarwani kok keluarga lah. Angai terang aku gak paham ya, nangkap kata-kata ini pukulun sang yang batu menang. Mergulun Darbi Wahyu. Bu? Wahyu pukulun? Iya. Kangaran Wahyu Pamong Projo. Bu? Satpol PP terus. Yo Wahyu pamong sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa coba mung jeneng iki trapa no kawan Petruk mergo ngantraning garing Petruk lan Bagong kuwi. Ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kawan Semar. Oh, ngrungokke rawe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yang kepengen Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu nelangsa utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu nelangsa utama, selam sakjroning sak suwene urip kita bakal urip nelangsa kanthi ora ana pedhote.
pun boten kedurungan wahyu boten pathekan. Mane entuk wahyu nelongso utama mbah ya wis. Sawise kita nampa wujuding wahyu pamong, Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sanipun mung nyatanipun kula menika kawon kan Pak Dewa. Nek boten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pamong sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Merai telah mengatakan lo namung kantun dari bulu monggo ratri maringaken molo gagi tampan omo mono ngawan itu dewa dewa sukoto manjing ana nganggo kita apa ana kawan. Weruh Ragong. Weruh. Kaya rambu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, isi iki wong nek nrimo lakone sarwa ikhlas sarwa sabar lho ora ngeleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nenengke pokoke kowe terus. Iya. Terus kula ajeng. Sedro. Gledekane liwane to. Heeh. Kok ngira-ngira iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tutuwuh lara wirang kula kan Bathara Guru, Petruk lawan Bagong. Kita padha megeng napas, ulun ing bakal nyedha lawan jeneng kita apa ana kawan sesak karone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun para kan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung sigro megeng napas pono kapan kekali tanggapin gati sang iwang asih prono iling-iling jauh tersak cipani dati sak sediani ono ilang wujudiku rapi truk selama lu Bagong. Satring madu kurung iwa, satring jodhi pati dadi kaget kadra kasang iwa Petruk kantong bolong wau. Gunjing langit kelap-kelap katon lirikin canging risang mawek-wek gandrung sabaran katulukir moyak mayik ing kita wis salin wujud pono kawan kula wujud menapa ulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek? Delok ana aku, Dek? Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apa-apa kok minggu balikan Bagong. Diamput kae.
Ponokawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara slap sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu yo yo. Arjuna wonten maring adawu pukulun. Yen petruk memper mergo suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring adawu. Raharja saprapta kita tansah pinanggalin kawidadan. Nering sambi kula kepareng ngaturaken sembah. Semoga ming pabekti kula kunjuk ulun. Durung. Nyampe tambegan kek mau. Werkudara. Oh kaya truk ngremak jut. Werkudara. Aku nek butuh piye, Lur? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora jauh. Wah, iso jeblok ketenge, Lur. Kedampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Podho Raja Saprapta kita Werkudara. Stres. Tansa pinayuwari kawidadan. Dur. Sapi kulo. Wah, kakek. Nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya, iya. Mar nyudet wae iki. Kita ulun utus mekaten ulun. Mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Oh, iya lali. Bukongkon berarti kakek kula budalo budal lumau ngene wae Kong piye kowe rasa omongan aku sing omongan aku ndak ketara wis role awe aku pengen dadi artis se kok ora entuk omong ya ning omong ning sithik-sithik wae. Aki ngono nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budhalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jlampur, jlamprong. Jlampung. Jlamprong kok jlampung, jlampung. Jlampur. Jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Bidawi budal nang Surabaya. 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 Ayo podo budal saiki. Kakek wedang. Aku njaluk pamit. Gua momiti lambutmu kuwi piye? Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Heh, apike kowe wae terus sing ngomong aku nalar terus. Mitra mekaten mukulun kula nyuwun pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nokno nistaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Saya juga menyang dadak suwo barang iki. Gawu Gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku iki ora baeng-baeng. Baeng. Aku arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru, kakek wedang. Iya,
Ulun Pangestu niki kita ora bakal kalah kelan Bathara Guru. Begitu. Iya, Bu. Jalu bawe. Wah, tak mate aji bantuk putus. Brahma Kumbar. Jalu bawe kake berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, eling suarane sing gedhe. Iya. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku lek malik cilik. Lek wis rampung-rampungan. Biasane malik cilik. Aku ndak kawin. Ini dungan ingkung lirwawo sing pini panco pepetoki ngayamono guru aku sing teko oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang ismoyo ya wong nomeropo kakang dini cingan diko kakang ismoyo rawuh wonten ing kayuwangan nanjih ke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar ya sinten Kakang lah kok dadak tambu apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lukananta gamelan Lukananta tak silih sedilo wae ning Karang Kadempel lah minta utus kaya nyilih gamelan Lukananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi nuwun sewu Kakang Ismaya sampun ngantos kerja ting penggali kula badhe waloka iya kowe arep jujur piye sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing kayuwangan
yo ngambil gamelan Lukonanta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami, pekasan kula yumutaken mboten ngega tumuntun dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayuwangan. Tumuli lajeng dipun rangkep dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan inggih putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong niku sampun mboten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nami paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh, lha kok iso piye kuwi? Kinener manguswa kang layon tenyayang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani ing Petro Bagong kowe lha kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sak karone Petruk Bagong. Matimu ora mati sia le. Berani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta kowe nanti le anak ku Astunama Sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggihan mekaten mulo kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya lumampah pangestu lan tampang ana janaka kula pun dinggo jimat paripik dayanuna ing kasantosan ora kudura padha arja sakrata kita orang kuduro kudular josak rato kita guru kakekku aku atur akil bahasa aku atur iya orang kuduro nombok pengesulun tampang ono tak gegem pak wina tu apa tau migati ini dengan kita suan ngabian loro bul tembang ngeramat alat bintu mbok bakul sinambi woro kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panggaring-garing penggaring para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun kakang Semar inggih menika pono kawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten pangangsul dhateng Karang Kadempel bukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawuh pono kawan Petruk kaliyan Bagong sak mangke mapan wonten ing pundi yo para guru kakek bahwa kewak suruh betakon Petruk harubah kone di waaah
lepajek menurut gue iso beri keterangan liwat surat keterangan sini tanda tanya ke paduku aku lah pribadi Arjuna ngunten mari ngadep kita ulun Jarwani Jarwani adine Jarwanto ngunten pangapunten ngunten Mbok menawi kakang Mas Prakudara menika medhar pat kepanasen kenging walarating kadewatan. Ngendikanipun mboten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walarating kayangan. Wah. Ojo atun bisa. Apa kuwi jenenge? Ojo atun bisa nyucuk. Ngucap kang ngucap. Datang aku lewat pakar masai oleh tadi pegang. Kita omong apa? Wah betul guru pubinge presane. Wah guru omong arti kamu tetap dek. Arjuna ngunten paring adab. Aku tak guneman kelan jeneng itu wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelan si Werkudara. Bareng paduka ulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kalah Candra Dimuka mergo ulun ingkang paring paukuman ulun cemplung aku ning Kalah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran. Wah. Waduh lo babar pisan yaitu itu kalau baku diceplukin oleh kula pernah kawah jodoh timu kuku RPD kakang mas lo aturi sabar ulun boten nginten menari paduka mentolo dateng Petruk kalian Bagong ing mekaten kula boten narima akan menari paduka pukulun boten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah jodoh timu kok kelihatan orang lo badi ngamuk wonten ing kayangan. Wah aku biar ngasur ngamuk aku biar ngasur dengan ngamuk di kayangan. Wah lah udet kubon coloko budadi betolo guru Werkudara janoko yang kita arep panian panjenengan ulun kita malah keluputan bola berdiru kakang mas kulo suwun panjenengan kendel kemawon. Pangdika panjenengan kelenta-kelentu. Kira-kira karo wis opo? Kula aturi kendel kemawon. Wah. Aku resu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplung ing kawah opo kita njaluk ulun sirnake wagane aku sirnaro babar wisan kula aturi nyirnaken dhateng pun janaka guntur geni guntur angin sirnaka janaka lan Werkudara Mengendam iya apa ide wong dolaran kembang api menika guntur geni guntur angin kulan panjenengan kakang mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Radi. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo, negari-gariku. Moro mati dening aku, woy. Thank you.
dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau omong apa? Tiang boten lepat. Waduh, kuku wong dodol kupat. Saya isu kalau mereka kumono musik oleh panik aku kecoba mung tumbuh hari sekur. Kakak Mas menikah warna-warna nah ibu kulun buatan sakit nirnaken datang kulo paduku ingin badi kulo damel lengser saking silokon doaru binangun bukulun. Tiro kawang wang gekono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning bati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro, orang ono kowe tak gaweke berskap, tak gaweke blangkon malah mbok ngusah anggo mati. Wah Bagong, kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Oh, kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ono Petro, ora ono Bagong. Kowe wong jahat, kowe wong wengis, kowe wong ra duwe rasa kamanungsan. Mesine kowe dadi diwaring dewa ki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa, dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Monggo kowe ki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sanggadak kowe anak-anak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye nek arep ngakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe despo ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Ah, wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar, kula dosa. Sego wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sego meneh. Kejaba nek tok jangan ke kerajaan. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten dagang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sakloron gareng kanu Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh.
Aku mung arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Hah? Piro boro mbok sokong dadanane kurang piro? Kebutuhane opo? Lah kok kowe iki malah lah kok kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Gagang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Eh sapa? Janoko kalian warku doro ngamuk wonten ing kayangan krono kula mejahi Petruk kalian Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki kok nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming doro warku doro doro Janoko ning doro Kresna doro Punta Dewa doro Setyaki doro Giyatu Kanca doro Antarja doro Antasena kabeh do tekan kene ora trimo karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo sapa apa? Kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik dadi nalindrani dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak perjaraan jalmawanan saumpamane kuwi lak titahmu. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringono ngampil aja tok gawe angel. Wong ngilih ki adile mbalekke. Ora ana wong ngilih kok ngehaki sak terus iki ora ana. Aku iki arep mbalekke gunane apa aku kanggonan gamelan kok ana entuk. Hm? Kang kademel ki yo gablek gamelan. Nek wilane go nutuk diasmu iki nek ora. Semar kelangan anak e padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa. Lah arep trimo yo kena. Ora trimo yo. Sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Hah? Ati kula rotenane iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Nek kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridhanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbak aku wedi karo dalan-dalan? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirup, stop, langsung do manut. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong, anggere kowe ngapusi titenan. Anggere kowe goroh titenan. Ndara aku Werkudara, ndara aku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk ning kahanan. Rubuhke Suralaya tak kandhani. Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipo-kipo. Kaya moh ketemu. Gagang Semar, aku tak dhisik. Eh, mangkir iki yen. Aku dikumbali Sembodro. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Gagang Mas Werkudara. Teng pundi ta iki? Mengurat tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Heh, dawa men. Wah, wajen ra utu. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbilani Petruk kawan Bagong. Wis ditemokake kadang durin. Kok. Maliyen, maliyen. Ngopo kok tertawa?
plong atiku marem pikirku. Lha kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Ah iya. Ndara Werku Dara. Kasuar. Aku majikanmu. Ndara Werku Dara kok ngendi kok majikan. Syukur-syukur. Ayo Dos Salim, sing dandani kaya ngono to. Kakang Semar Salim kepiye? Saya kok ora tak uyuhi. Ini nistlaken jawi ya Kakang Semar. Ndara Werku Dara Salim. Wow. Wow dhuwurmu ngocok ora. Gawe Werku Dara glereng ora jaman. Ora ora ajar dhewe-dhewe. Syukur. Petrus saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru. Tulung karo Sang Bambang Bathara Wenang. Dijak ning Mundaran Tribhawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu kocok. Wis yo wer. Seneng ya aku. Kukune bona. Udah tudet urang iku kuwar, udah tudet ora. Mas itu tak ketok iku ngono. Ambilin. Ayo. Lah kuwi bakone. Nek omong tak pinake dhewe rumahku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan luka nomber Purnakara to nggih esuk dawu, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingin dados Ndara Janaka Pawulun lawar Kudara. Wah. Wis. Kowe menengo ta, Mir, kowe iki? Nisro menengo. Ini kan dilarang e. Oh, sujud bakung wis wae-wae ora. Kula apa kulun? Oh, Mas tu nomo sidam. Malah ulun rumangsa kewilangan mergo saka tingkah laku ulun ingkang wani mentara bakal nyirnake Petruk lawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing ngandur bakal mundho. Sapa sing ngira bakal ngulihake. Sampeyan pukul nampun nandur piyala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaur debt collector. Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ning Karang Kadempel, Kakang. Matur nuwun manika. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ndaramu malah rawuh Kakang Semar gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng babar kesenian budaya Jawa oh ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sacareting Karang Kadempel ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen ku papan wisata kagem ing garing-garing penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun ra dal.
Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing kandhake Semar? Lah kudune kok ora nganggo sing gembleng ya, Kom. Kuwi padha tak resmekke tak takokke pancen yo tunggal asta. Wah, bae. Wis, lumayan. Ya terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula bangun. Ide mereka sinduku semua edukasi. Edupak. Mboten kula nak mboten wonten sing ngisal. Lah niku jaluki napa-napa wakon pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih mengawur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos satrosipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun amin Pak amin Pak.
seci sesuara ne basa namo Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Sagu ngarsanipun sesepuh pinisepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan dateng ngarsanipun kidalang sinonugroho ingkang satuhu kawula hormati dateng ngarsanipun bapak-bapak saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kawula hormati dateng ngarsanipun pengemban pangbating projo satriane negari non inje panjenipun bapak lurah bapak Klik Subagio sarjana ekonomi lan sedaya perangkatipun perangkat desa munduk ingkang kawula hormati dateng ngarsanipun rencang-rencang pengelola wisata Pintu Langit Dah Romo ingkang kawula hormati lan ugi dateng ngarsanipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang boten saged kawula sebat setunggal lan setunggalipun ingkang satuhu kawula hormati lan ugi dateng ngarsanipun para bapak ibu para rawuh sedaya ingkang satuhu kawula hormati ugi langkung rumiyin monggo kita dherekaken ngunjakaken raos puji dalah syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat saha kalajengan dumateng kita sedaya sehingga wonten kesempatan wedal dalu punika kita tasih saged rawuh lenggah wonten ing obyek wisata Pintu Langit Bukit Dah Romo kanthi keadaan sehat wal afiat amin. Boten kesupen selawat wassalam monggo kita kunjukaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu awit safangatipun saking dunya dumugi akhirat ing samangke. Allahumma amin. Dateng ngarsanipun ibu bapak ingkang satu kinurmatan nyuwun ngapunten kalau ngadeg sawentawis wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit aurat mundi dawuh saking rincang-rincang pengelola wisata Pintu Langit Dah Romo supados ndherekaken menggah rantanemenipun hadicara wonten ing wedal dalu punika anaing samangke ing babilah ngen kawula ndherekaken awet lekas dumugi pungkas pinanggih kekiranganipun satringipun saking pribadi kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Tugap ingkang angka sepindah non inggih pambuka hadicara ingkang angka kalih non inggih sambutan-sambutan hadicara ingkang angka tiga non inggih penyerahan secara simbolis wayang ingkang samangke badhe pun kaaturaken saking kagem kidalang sinau nugroho hadicara ingkang angka sekawan non inggih sak mangke panutup ngengeti wedal ingkang sampun tugam dalu monggo acara wonten ing wedal dalu punika enggal pun wiwiti hadicara ingkang angka sepindah non inggih pambuka monggo kita pikak sesarangan kanthi wausan basmalah kanthi kita dherekaken. Kawula aturaken matur aking panuwun mugi-mugi kanthi wausan basmalah kala wau saged njalari menggah kelancaranipun hadicara pepanggihan wonten ing wedal dalu punika. Hadicara ingkang angka kalih non inggih sambutan-sambutan sambutan ingkang angka sepindah awit nami panitia penyelenggara wonten ing wedal dalu punika dhateng ngarsanipun Bapak Suwardi wedal sumangga katur sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kagem kula panjenengan sedaya. Dumateng arsanipun Bapak saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta sedaya rombongan ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Kidalang Seno Nugroho sedaya rombongan ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun pangemban pangembating projo satri negari wonten ing tlatah Desa Muntuk nun inggih panjenenganipun Bapak Lurah sedaya pamong desa ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Bapak Ketua Koperasi Notowono Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Bapak Ketua BPD, Bapak Ketua Pengelola Wisata se Kecamatan Delingo ingkang kula hormati. Dumateng rencang-rencang pengurus pengelola wisata Ndahromo ingkang kula hormati. Para rawuh kakung so putri ingkang minulya. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng manjataken puji lan syukur dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wonten ing dalu menika tansah maringaken mapinten-pinten kenikmatan dhateng kula panjenengan sami. Sehingga saged makempal lenggah wonten ing lingkungan wisata Pintu Langit Ndahromo. Mugi-mugi estu kanthi rawuhipun Bapak Ibu sami tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam muka temno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu kula panjenengan sami antu-antu safangatipun. Salajengipun dhateng Bapak Ibu kula hormati, kepareng kula ngadeg sawetawis wonten ngarsa panjenengan sami awit saking panitia utawi pengelola wisata Pintu Langit Ndahromo wonten ing mriki ingkang sepindah ngaturaken sukolan sugeng rawuh dhateng ngarsanipun Bapak Ibu linangkung dhateng ngarsanipun Ki Dalang Seno Nugroho sedaya rombongan ingkang saestu wonten ing dalu menika sampun rawuh nglenggahi wonten ing wisata Pintu Langit ing mriki. Mugi-mugi estu kanthi rawuhipun bapak-bapak tansah beto barokah khususipun kagem pengembangan wisata Pintu Langit lan sak kiwa tengenipun. Mbok bilih anggenipun nanggapi sae tata palenggan lan samukawisipun saking panitia kathah kalepatanipun estu nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Salajengipun dhateng Bapak Ibu ingkang hormati, wonten ing dalu menika mboten wonten acara ingkang sanesipun hiburan utawi paring panglipur dhateng sedaya masyarakat lantaran pentas seni wayang kulit wonten ing dalu menika. Mila saking menika dhateng arsanipun Bapak Ibu warga masyarakat khususipun masyarakat Desa Muntuk, monggo ing samangke kita resapi, kita midhangetaken, kita pahami menapa ingkang badhe pun tindakaken Ki Dalang ing samangke. Wonten ing dalu menika ing samangke saking panitia nggadahi panyuwunan bilih dalu ing samangke kasuwun mendhet lelampahan Bakung Duta. Ategesipun ing samangke kula suwunaken penjabaranipun saking Ki Dalang. Mila sami menika dhateng ngarsanipun Bapak Ibu ingkang hormati, kula suwun warga masyarakat terutami ingkang sami beto sepeda, kula suwun dipun jagi keamananipun murih pelaksanaan kegiatan pentas seni wonten dalu menika samangke saged lancar awit lekas sehingga pungkas ing samangke. Salajengipun temtu kemawon boten prayogi menawi kula kathahaken anggen kula matur, namun sepindah malih sumangga ing samangke murih pelaksanaan kegiatan dalu menika saged
lumampah kanthi lancar kula sumangken dhateng ngarsanipun kidalang sedaya rombongan. Kathah lepat kirang nyuwun pangunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kula wau atur sambutan saking ketua panitia penyelenggara kegiatan wonten ing wekdal dalu punika. Ingkang sampun pun aturaken saking panjenipun Bapa Suwardi, saking panjenipun kawula aturaken matur agung panuwun. Hadi joro ingkang salajengipun sambutan ingkang angka kalih sekaligus ing samangke penyerahan secara simbolis wayang. Sambutan salajengipun kita suwunaken saking pemerintah desa Desa Munduk, saking panjenipun Bapak Kelik Subagio Sarjana Ekonomi Wedal, semoga katur sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Sagung sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang dhaat kenumatan, para alim ulama ingkang tansah kula tazimi lan kula dereki, pangemban pangbating projo satria negari wonten kukuban kecamatan Delingo Desa Mundu ingkang tansah kinurmatan, langkung dumateng kepala dinas pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kula hormati, ingkang dipun wakili Bapak Arya selaku Kabid Destinasi Wisata ingkang tansah kinurmatan, Bapak Kepala KPH Mangunan ingkang tansah kinurmatan, Ketua Koperasi Notowono ingkang tansah kinurmatan ugi, lan ugi pengelola wisata wonten ing pintu langit Dharma ingkang tansah kinurmatan, lan ugi mboten kesupen dumateng kidalang Seno Nugroho dalah sastoyo rombongan ingkang tansah kinurmatan, lan ugi Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten titilaksana menika ingkang tansah kinurmatan ugi. Mbok pilih satunipun kula matur, monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjaken puji dalah syukur konjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat kesehatan kawidadan langkung-langkung kesempatan dhateng kula panjenengan sami, sehingga kula panjenengan sami wonten ing dalu punika saged makempal bermuajah wonten menika papan, insyaallah ing samangke mirengaken lan ugi nyaksiaken pagelaran wayang wonten ing kukuban desa Munduk menika. Salawat mewah salam semoga kelumanyangan sami tansah kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang kelumanyangan sami antu-antu safangatipun menggah wonten dunya menika langkung-langkung samangke wonten yaumul kiamah. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mbok pilih langsung kemawon kula matur ingkang intinipun kawula atas nami pemerintah Desa Munduk ngaturaken agung panuwun awit dinas pariwisata sampun ngawontenaken pagelaran wayang kulit wonten ing dalu punika ingkang mapanipun wonten ing pintu langit Dharma. Lan ugi saklajengipun mbok pilih mboten wonten kata ingkang sanes, monggo sareng-sareng kula panjenengan sami samangke mirengaken lan ugi
nonton lanugi ing samangkih mugiya pagelaran wayang menika saged dados tuntunan kula panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, salajengipun mbok bilih dalu punika sedaya wonten ing wilayah mriki sumangga samangkih dipun jagi keamanan ketertiban masing-masing sehingga ing samangkih pagelaran menika saged rancak lancar sedayanipun. Bilih mekaten ingkang saged kula aturaken kathah atur ingkang kirang trep kirang nuju prana kawula atas nami pribadi nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kita akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.